Ya. Ayo buka tatane wong lelaku. Ya dah. Lelaku urip ana dunya. Sebab wong laku urip di dunia iku ana tatanan nggih. Dadi yo golek tatanan sing apik. Iki kate pertanian macul. Gitu. Nggih. Macul itu nek kepengin slamet semelai menurut teko sing ini. Ojo macul layangane awake. Gue macul awake ya gelem gampang kena lara. Ya, nggih. Nek esuk aduk ngetan, nggih. Niku wong macul pertanian to? Nggih. Nek sore aduk ngulon. Iku nek mengenai nendang sengenge. Nek lemah mereng ngalor ya mesti aduk ngalor. Nek mereng itu ya aduk ngidul. Jadi macule. Mbok menjojok macul kejungkel lah. Iku cara nek icir tanduran mari macul gitu nggih. Gelek dina sing apik aja sampak nerjang geblake wong tuwa sing wis mulih. Iku tandurane gak iso urip, gak iso apik. Cuma tuture Mbah nek ana dina minggu wage iku aja dinggone icil pertanian. Dinten apa Mbah? Minggu wage, minggu 5 wage papat. Niku disiriki apike gak gila-gila dadi penyakit tok. Kenging napa Mbah kok disiriki Mbah minggu wage niku Mbah? Ribane kulo duwe para wali. Oh, ngoten nggih. Ya oleh. Nah nek misale Mbah minggu wage mboten didamel pertanian nggih, misale damel buka usaha kados dagang, kados napa ngoten mboten napa-napa nggih. Mboten enten. Ayo. Nggih. Dipekno napa to kok minggu wage? Ngat wage Senin Kliwon. Selasa lagi lho. Lek-lek gitu. Nggih. Teko apa? Minggu wage. Isine songo. Ya, ngat wage Senin Kliwon. Ya. Salah, Senin Kliwon Selasa legi bonjrot. Mari songo kok 8 to. Ya. Ngat wage Senin Kliwon Selasa legi sampe 8. Nek sing kanggo pulak dagang dina sing munggah. Sampeyan titeni putu anak Pak Wo Mbok D lanang wedok monggo dicatur tatanan sing bener. Aja nuntun barang gak ngena akhire dadi tontonan. Paham? Nggih, Mbah. Sampeyan catet. Nggih, maksude dina munggah niku pripun Mbah niku Mbah Jo? Selasa Kliwon. Nggih. Rabu Legi, Kamis Pahing niku dina munggah ping 3 dipadakno menungso urip tatanan 3. Lanang wedok wali. Ya niku wau. Sampeyan paham. Mbah iki temen. Niku damel dol dinuku. Dagang napa? Wong dagang opo ae? Nggih, nggih. Iku penting iku. Wong sakniki gak duwe ngono, keliru. Sabtu Kliwon, Jumat Kliwon. Tinggoni namek nandi, legrek. Ya. Gak mergo kok bondo. Bondo titik tapi nek bener dadi akeh ngono ya. Bondo akeh nek gak bener. Bejat. Jadi ku lho tuntunane. Dhewe iki gak iso gawe tuntunan. Gawe ilmu gak iso. Sing iso iku alam jagat Brahmana. Alam jagat Brahmana. Nggih dah. Itu Brahmana jenenge Brahmana ku ya wong kan. Nek jagat yo wong niku kaya kendang glodokan. Nggih,
nek dadi yai wong Islam iso ngonceki lagune kendang terus dados kiai nek saged ngoceki lagune kendang dadi wong jos. Ya iso, iku ilmune wali, ilmune wong pinter, ilmune brahmana, ilmu Jawa iku. Maksudnya ngecek lakone kendang niku napa Mbah? Monggo Mbah dijelasaken Mbah. Kadenge derek-derek niki mangertosi Mbah Jo. Ora buka iku. Ditutupno lagune pertanian lho. Nggih. Nggih, Mbah. Ya kok dhisik sambung. Monggo Mbah. Sukun. Walah. Niku Mbah. Niki kata nek nyuwun dijelasaken hitungan weton kelahiran Mbah. Kok dah. Jenengan kalih rokok rumiyin Mbah Jo kula nggih Pak. Ayo ditutupno tuntunan. Nggih, tukang rumiyin. Dol tinuku. Kurang mari. Nggih, monggo. Ya. Sing wedang tutupno wedange, sing mangan tutupno wedange. Sing gurung katokan. Entek kan. Ya. Nggih. Tenang. Kilo ngelak kayu iki lho. Menungso urip kudu kanggonan kayu iki. Iki uripe iki dua. Sing pang teko kulit, sing oyot teko uwit iki lho. Wong kaya iki lho nek iso. Iki jeneng kayu Telaga Sari. Diumumno sak jagat. Hel ana kayu iki. Nek duwe kayu iki simpenan nggo genuk. Cek gak entek rezekine. Wong duwe Telaga Sari, ya toh. Genuke kudu duwe Telaga Sari iki cek entek. Darane telaga iku kanuk banyu gawe dhewe samping omah iku. Ngombe. Kecewa. Mbah, nah niku mundhare ten pundi Mbah? Nek misale kepengin gadah kayu Telaga Sari niku. Kowe tak dudukno joget tok nduk kene. Kopiar wae. Kasihate napa Mbah niku Mbah? Rezekine kathah nggih. Rezekine akeh. Sing duwe iki. Nggih. Manggone iki panggonan sing tertentu perbatasan kerajaan. Ngene sing ngitani donya. Nggih. Daerah ana niki. Kula nyuwun mangke Mbah, kayune. Niki mboten gawe asli alami. Niki mung cuman pek. Ya. Tayang di. Itu Mbah. Wong kula niku nyuwun kayu Telaga Sari nek sekone niki. Padha ae. Mbah, jenengan niku rumiyin asale dateng pundi Mbah niku? Nggih. Telaga Sari niku. Alam semesta iki dinggon ana iki. Tapi sing penting gak dongenge. Nggih, pripun Mbah? Monggo dipangaken Mbah. Dongenge. Lha iku mang sing gelem galek kayu iki. Iki lho kanggo simpenane rezeki lumpuke donya teko iki. Mergo wong kanggonan Telaga Sari. Ya. Sementu Telaga Sari entuk-entuk. Ngene. Daging urip lho. Oh, niki. Ya, iku daging Telaga Sari. Kayu Telaga Sari. Jenengan lajengaken mau lho Mbah, babagan pertanian kali dagang mau lho. Jenengan jelasaken malih niki. Kajene derek-derek niki nek misale badhe tanem, badhe buka usaha niku kan enten tuntunane tapi ngoten lho Mbah. Iya. Nggih, jenengan jelasaken nggih. Wali paciran Palang mrene ku yo ngelek pimpinan tapi tunggu nang jagat. Gak masalah. Darane kancamu-kancaku, lakumu lakuku, suaramu suaraku, banyumu ya banyuku, rupamu ya rupaku, lur biasa terus. Yo kan wong liya. Alam semesta iki ayat godhong kayu watu ku bangsane dhewe iku. Gak adek perang. Nandur tok ambek mangan, nandur tok ambek mangan. Iku tok lho.
Kepada gendaan terserah sakarepe bongkok lah wis. Asal Bang ini. Terserah. Tapi nek iso aja sampai nemen-nemen. Sapa ngilangi syahwat? Ya, ngene. Sapa betah melek ngene. Sapa betah luwe ngene. Mari bahasan turu sore, turune kere, turu dalu, turune ratu. Mereka wong gak iso turu iku kaliren. Ini. Mbah, kadang enten Bang nggih tiyang niki nggih. Panenane niku kuatah nggih. Rezekine niku nggih lancar, tapi kadang kok mboten dados napa-napa Mbah, kadang ilang glono ngoten Mbah. Ngoten niku sebabe nggih kira memahami tatanan niku wau nggih. Iya. Ya, kurang tatanan niku. Punjere wong sing laku tau urip, melungokno tak cegat maneh. Nggih, nggih. Saiki ayo ditutuk dah wong dodol tinuku. Ya iku. Dino sing kena didol tinuku, Selasa Kliwon Rebo Legi. Selasa Kliwon Rebo Legi. Nggih, niku. Senin Legi, Selasa Pahing, Rebo Pon. Telu ku munggah. Siapa gak melaku nggo telu? Gulung gemek. Salah-salah becik ketitik ala ketara sapa serai blai-blai kan. Wong urip aja serai, ayo nandur mangan. Iku tok. Rabi akeh di omah sing akeh. Aja rabi wong. Ya rabi nopo Mbah? Kok rabi wong? Rabi tatanane alam. Rabi tatanane Alam. Darani rabi ku wong mbok alam ki kancane akeh. Golek kanca sing akeh. Nek wis kancane akeh nek ngomong di omah, omahe. Aja getun. Buri palang getun ngarep. Yang saat ini mboten enten Mbah nek belum ketemu ngarep niku. Buri mboten enten. Iya. Nggih. Sama nyeling-nyeling Selasa Kliwon. Ya. Selasa Pon. Senin Legi. Selasa Pon Rebo Aki Kemis Kliwon. Ping 3 munggah. Sing darani munggah apa detik nomor iku lho munggah. Nggih to. Nggih. Hitungane Selasa Pon, Selasa telu pon 7. 10. Senin Legi, Selasa Pahing, Rebo Pon. Gitu. Iku Senin 4, Legi 5, 9. Selasa Pahing, Selasa telu, Pahing 9. Rolas. Selasa Pahing, Rebo Pon, Rebo 7. Pon 7, 14. Enggak toh? Nggih. Iku bek kurang jelas semen geleki. Tapi ojo mbok geblake wong tuwa, geblake mbing ku. Geblake wong tuwa niku maksudnya napa niku? Geblake wong tuwa ku dina iki matine wong nggo iki aja tinggoni. Iku nggih. Semen aja coba-coba. Kok gecer jagung yo. Ya. Masih nek mbok omah sing kate bibitan apa iku? Catung apa jantung kanggo apa ae. Nek wis dinggoni wong mati sampean kekno bala tangga, gak dadi apa-apa meneh. Jangan dikonangi kuwi. Kita gitu tak dibondo paling kekno wong. Tambah apik ngekeki wong. Hasilnya ngoten niku mboten saged damel menapa nggih Bang. Sing hati-hati ini murwat anak, murwakala anak. Wong Sukerto ku. Aja dibareng nyunat, bareng kemantenan, bareng digawe ku gak oleh jenenge murwakala iku guwak suker sakit. Duwe apa diguwak? Iku jenenge guwak suker sakit.
Nah, sakniki ngoten niku sampun ical Mbah Jo. Kados ruwatan niku kan sampun ical sakniki nggih. Padahal niku jane pewonten nggih Mbah nggih nek kangge tiyang Jawa nggih niku nggih. Iya, wong karek mulane Pandhawa iku dikeki Pandhawa iku cek paham ambek tatanan ngono ya. Nggih, nggih. Iku dikeki Pandhawa iku kudu duwe tatanan. Contoh wong nek gak bancaki kelahiran gak duwe goipe kelahiran, goipe jin setan iblis demit iku goipe. Gak gampang dodo ngobong lupa nek dhewe diceluk ngene lho. Goipe dhewe iki sing kok dina iku mang sing lair dina iku mang. Masih njaluk ilmu, aja gemampang, go ape dicatet go oleh. Cuma membagi wawancara, ngeling. Nggih, Mbah. Gitu? Nggih. Kudu bareng sedina laire iku mang. Niku nek pados ilmu. Ilmu kudu dinane iku. Terus dibancai. Nggih. Mari dibancai dipejang. Nek mejang nggo ora-ora nggo tengah alas, terus sampak ndrono omah ana pitik anggrim gak ngendok. Gak meletek. Mbah, nama jange kok ten ora-ora kok ten kamar ngoten, Mbah. Oleh. Mboten saged nggih ngoten niku.